karo omongan kowe. Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki tak susul guys ini. Iki kloter kedua guys. Dhisik pindah rene. Memang Pak Sunusul. Lah HP tak gowo ki posisine kaya ngene, rawan, soalnya banyu tok kaya. Di plastik. Lah. Kok macam pira ya? Mbah kira. Jam 10, Pak. Ngene sampean lho jare. Ngajak budal kok. Mau yo larang dhisik tak yo. Ndak yo semayan. Oh, telepon lho. Dari budal Pak. Ini mulai rendeng. Larane grup. Yes, rapopo kleru. Rombongan tandurin apel-apel yang kecil ya guys. Oh alah, jalannya kleru. Kamu tuh jalan dicek ngono kuwi. Yo, berarti iki dadi cok Ya sampean ki sing keduduk dile kidul. Ya sombo rapopo kuwi dadi cok rapopo. Wes lanjut. Lah nek Maryam kan ora gawe jalan, jalan aku. Lah nek aku kok kon kidul jalan kok ya ora iso ya. Ya wes, Kene dalane. kadung ya wes bablas. Dadi iki rong anu dadi cok ngene wis. Oh, guys, kono kayu wong do tandur akeh. Inggone adike Pak Su. Ngono karo dilar. Ayo omah. Wis kalong separuh guys untuk tandur mau. Tapi wayahe salat duhur ditinggal mantuk dhisik. Dok duhuran sik. Terus iki dhisik wis tekan kene neh, kancane urung teko kene. Jam 1 lewat 10 menit. Mendung guys, muntang gek udan sing dideni dhisik iki. Sekarang kurang separuh, kingko sing duwe sawah ki wis ngomong ngene ndek mau. Deh, engko cukup gak cukup, pokoknya cukup-cukupno deh wineh yo termo iki. Ora duwe wineh liyane neh. Ya terus piye ya guys engko nek bagi. Kok yo urung enak tekan kene ndak tak telepon. Tak telepone sedilo guys. Masalah udan malah nek gluduk iki dhisik malah wedi ning ora-ora nggone iki. Tengah sawah. Iki laran gubuk elek waris iki. Panganane tak tinggal ning kene, guys. Ya Allah, guys, tandur ki urung rampung. Wis karek saiki ki lho sak unduran tapi gluduk iki. Ya Allah, wis mulih. Ayo mulih, wis sesuk neh ditutupno. Ya bener lampu sesuk neh. Lah ya lha wong mang panas mang ndang nekat tok man udan lah wis bar. Kok iso? Penanane lho. Lah kene yo ora tau. Lah wis ayo sesuk neh. Mulih. Go motor. Go motor. Go motorku kono ning emper. Dok, cek iwangi nggowo iki, Dok. Ning emper kono, Dok. Ya Allah. Eman-eman yo, guys. Maksudnya eman nyawane. Gluduk iki. Walah, astagfirullahaladzim. Mbak Maryam sampai jengking ning kedoan. Ngoten ndoprok.
Aku wis Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lah malah do ndelik ning mesin-mesiman ning jero aku malah wedi lho kemang. Lah anak setrome, anak sibele aku ki malah wedi. Iya ki nggonku. Kok kan jero kene jero apa tuh? Wis iki. Aku wis kudu mulih ae. Lah yo nang ngene. Regae kok koyo ngene ya, Guys. Ya Allah, yang penting diparingi selamat. Wes dudune dak omah iki. Terus adoh omah ngono malah nang kono sak nang rene. Lah ngite ya gremes lah nek gak gluduk ngono sik. Jam go tapel piye iki lho. Go capel. Sapiran. Diparani sesuk neh. Sesuk paling karek sak unduran apa sak itik lho kok jane. Sak unduran. Lah ngono wis dijoke kok ngene aku yo duwe man nyawaku kok. Aku wis lho. Lho ngene iki cek kon. Cek yo cangken. Kak omahku. Ya Allah, astagfirullahaladzim. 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 Ya guys. Noh, anggite kan dipertahankan, masih yo ngene lah yo panggah diterusno ngono lho guys, wong karek sak unduran jane. Wong yo anggek jam 3 wae wajire. Tapi yo piye neh yo, lah mikire iki mang ngene nek cara mono ndek mau gak do mantuk. Mikire yo cara mono udan ngono ki yo karek sak itik. Lah tapi wayahe salat kan yo mbuh piye-piye butuhno waktu guys. Maksudnya mosok peh ngono terus gak sholat kan yo cedhak omah. Lah nek adoh omah ngono piye meneh. Yo cedhak omah yo wayahe sholat ngono mikire. Delalae rono meneh kok malah. Iki kok malah nglur. Wedok mau wis balik burung. Ya. Kene ndi? Ngene kok lek waris kae kok yo ora gelem tak laut yo. Duwe kok ngene kok. Gue man awake ya guys. Besok ditutup nonah. Halo guys, iki wonge meruput tandur guys. Iki lho. Rezeki mulai tandur guys. Memang ceritane budale bar subuhan guys. Alhamdulillah wis bar. Alhamdulillah ki sadek sampe itu ya. Itu. Nutupno tandur sing ndek sore, guys. Soalnya ndek sore kan udan. Apa kuwi gluduk tinggal mulih. Emang karek rong unduran karo separuh tak tutupno isuk mau. Iya ini wis alhamdulillah wis rampung. Blusuk omah. Engko terus lanjut rewang, guys. Kuwi tangga ngarep omah kono kan arep mantu, ngene Mbah Sri nggih. Arep mantu. Engko wis apa bedeti pitik Dinda budal sekolah Burung. Alhamdulillah Dek nang sarapan sik Dok apa Rezeki konti Om Hendra Lampung. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya Allah Gusti, matur suwun Om. Ya Allah, diparingi rezeki 300 ya Mas. Ya Allah. 300 karo Dinda. Lah nggih, lha iki lho. Entuk kunjengking sedina ki ndek entuk bagian 115.000, guys. Tandur sedina ki entuk wong siji-sijine nggih, orang satu-satunya entuk bagian 115.000. Ya Allah rezeki. Entuk rezeki, Duk. Dinda wis ra? Alah alhamdulillah, matur suwun sanget nggih Om Hendra. Om Hendra yang ada di
Lampung ngono Mas. Lampung. Lampung ke Jakarta ngono. Om Hendra yang ada di Lampung entah itu Jakarta nggih, dhisik kurang paham. Ketok ya Lampung nih. Matur suwun sanget nggih Om. Rezekine sampun kula tampi, mugi-mugi panjenengan sekeluarga dipun paringi sehat, dipun paringi panjang umur, dipun paringi rezekine ngalir terus seperti air zam-zam. Lemah teles nggih Om, Gusti Allah sing bakal bales kebaikannya panjenengan sekeluarga nggih. Muga rezekine ngalir terus seperti air zam-zam. Dhisik cuma bisa mendoakan nggih Om, nggak bisa bales apa-apa. Semoga Om sekeluarga tetap dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Diparingi sehat terus, panjang umur, dilancarno rezekine dan semua family online tanpa terkecuali nggih. Sing wis nonton kontene DC sampai sekarang ini, sing wis support, sing wis dukung lah, pokoknya mencintai kontennya keluarga DC selama ini nggih, pokoknya sing mengikuti lah. Pokoknya matur suwun sanget. Nggih, donga dinunga nggih. Isane nggih cuma mendoakan, saling menyupport, saling dukung nggih, guys. Muga-muga rezekine family online semuanya tanpa terkecuali nggih ngalir terus seperti air zam-zam. Rezekine dipermudah, diperlancar nggih, diparingi sehat selalu, panjang umur. Amin, amin ya robbal alamin. Ya Allah, teko-teko untuk rezeki, guys. Om Lampung ini kayak ping piro? Alhamdulillah alamin. Lho nek Om ki, Om Lampung ki sing apa ki ndeknane kae sambel. Jajan-jajan apa-apa sing kok Lampung kae aku yo kebagian lho, Mas. Setiap lebaran mesti Om Lampung kuwi yo mesti ngasih rezeki. Yes, alhamdulillah lah semua family online ki yo ngeweki rezeki kabeh, Mas. Meskipun rezeki ki yo gak ketok berupa barang nggih, rezeki tanpa di-skip kuwi ya wis maringi dhisik rezeki. Ya wis padha ae lah jenenge. Rezeki iki ora cuma kok piye ya, wujud barang, wujud uang, wujud apa, rezeki nyupport, rezeki dukung, rezeki tanpa nyekip wis padha ae karo rezeki mendoakan wis semuanya lah pokoknya. Ya Allah suweneng, guys. Sumpah dhisik suweneng. Tari wangi blekok niki sedina entuk dhuwit 115 lho. Beli kintang rezeki 300.000. Ki sing menem tabung. Nabung nggo anggan sok nek rekreasi. Dadine gak ngono wis entuk 500.000, guys. Alhamdulillah rabbil alamin. 600.000. Lho gak anggek 500 iki nggo. Wis 600. Tenan ora, Dek? Alhamdulillah rabbil alamin untuk 600 iki, guys. Jadi engko rencana kan rekreasi bosok kelas piro, Dek? 9. Kelas 8 entah kelas 9 ki rekreasi di Jogja. Jogo itu. Waduh, anak kecil, anak cantik. Son ki ngene, Mas, aku mulai kok sawah rak kok ngarepe Dek. Lho, Mama kok gak pakai sandal jere. Lha wong kok sawah kon pakai sandal aku. Ndang rene. Sandalnya dilepas. Sandalnya dilepas. Ibu. Ya rene ibu kalau di kamar mandi. Wis rene. Sandalnya dilepas, sandalnya. Alah gak apa-apa ora mbet ya, Dik. Rene. Alhamdulillah rabbil alamin wis muni ngedang rewang. Aku tak mandi dulu. Adus terus engko nganu ndang sarapan nduk iki jam piro? Ki esuk manggo banyu ngene sakmene yo cek turah lho. Pak Yudi mangki rono Mas delok. Nganu apa? Winet kurang turah jawane. Iya rek wis roh diomongin ndar rek. Dek sore ora ngebarno wong yo gluduk koyo ngono. Lho wong sing apa neh kok aku sing edak omah, mak Dian sing tandur ndi yo mulih kok yo do wedi lho. Jenenge nang ora-ora angger wis clewerap dier yo alah. Maria dua pro. Kene. Malah ibu enggak ada. Ning kamar mandi enggak ada. Terus nanti ibu cah. Wis tunggu ning kene nggih, kok diceluki lho. Dik Isa nendi ngono. Tunggu ning kene. Terus alhamdulillah ya Allah untuk rezeki seneng. Lanjut nih, dilanjut. Kok dilanjut nih ya guys. Ibu ki mandi, Dek.
Alhamdulillah guys, iki dhisik wis rapi, wis dandan, wis cantik. Arep rewang. Dan iyo ngasih. Lah payu. Cuma kok yo piye cek mergawe yo golek dhuwit yo. Rewang enek kuwi ketara tenanan yo. Gungi cek tandur lah yo. Aku dikon nimbal ning wae pur lah pur, aja pur nek golek dhuwit gak nek enteke, penting yo ngewangi tanggane barang aku ngono. Wong yo butuhno wong. Sumben yo genten kene yo butuhno wong. Gak saloke yo urung do. Si wis budal, Mbah? Enggak sih cek niki. Lah yo wong yo bareng penggian ngene yo gamare. Yo tak gak tanteni, tanteni. Ayo, tanteni yo. Bareng-bareng. Aku wis nyambel terong aku esuk kemeng. Ora tek potong. Ora kelan Pak ngirim wong tandur ki mong. Iya. Kandhane aku jujune rek bareng dengan aku ngono anak penggian uber-uberkan. Ngene iki wong ngetari. Wong ngetari tandur pirang-pirang sampe tak seles. Lah piye golek dhuwit ora nek enteke gak yo penting ngewangi tanggane aku. Nah ya iki gak gelem. Piye, Mbah? Kayu guritan. Enak angin ndek iki kelo paling. Lah rubohe ngulon apa rene? Lah jujune yo Mbah Rono. Lah yo jati jujune ruboh. Lah cara mono ngetan ngene nek kena omah ku tak miri iki tarah jati. Pinggir omah diweki jati niki yo rawan yo guys. Soale nek enak angin. Lah kae jujune sol parake Rono sing parake ning kali. Lah untung kok Rono parake. Lha umpama ngeberki omahe Pak RT yo malah atuk kontang negori Pak RT ae Mbah kuwi. Lah ngono kuwi nek enak angin nek sol kuwi enggak wis gede-gede ya kok nek digawe omah nah ngono. Ayo bareng-bareng. Piye, Mbah? Lah yo ngene, temangsang ngono berarti. Lah yo aja liwat sore. Lah yo aja ning sore. Kandhane iki ora pedhe. Aku yo ngemplok ora ketang sak anu yo ngemplok. Ape tandur mah yo ngemplok 2 plokan. Iki mang yo sarapan. Lah mak ogah roncong aku. Sing tandur sapa Pak? Nganu Damsri. Layak Madam iki di nganu pur yo gak. Pesennya aku sanek 2 minggu. Walah. Pokoke iki nganu imbal-imbalan. Lah yo. Paketan salep. Engko anggere nek kurir rene wis butuhe ndang mbok bayarno ngono ae, Mbah. Nggih. Paketan apa mang wedak anu lali. Salep. Bareng-bareng, guys. Karo Bu RT, Mbak Yani, ya masih. Walah gedheke wis dijeboli ngene iki ya. Dek sore kondangan buka gedhe kok ya. Tarupe. Pendarate kawanan ya, Mbah. Kawanan. Lho, ngene iki gak celok-celoke, Mbah, kowe ya, Mbah. Lah aku anggek mulih. Nutupno ndek sore.
Lho, piteke ya ini rung diterno. Kak njeluk meneh pita kene apa piye? Iya paling. Ning gone lek pagi ini barang nek masak. Ndelok apa. Iya. Sampe nek mantu ya genten Mbah kene jebol. Iya. Sapan? Heh? Kayak wis enak sing ning isor pring bareng no. Melok ning guritan apa ning kene en? Lah iya. Ning dhisik. Kok wis teko kene jam. Lah ndi Mbak Tin wong ngene ndi? Kok teko kene? Kok rene Mas? Apa wong penjara? Apa gak temen to? Kasur ini. Cek gede-gede mana ya? Hah? Sopo sing ngomong? Kowe ya? Ini kan telepon kon golekno. Lah ditekoki ndi? Alah lha wong awur aku ora omong kok wonge kok. Maksudnya ora lah nek anu terangen ndra ngetari dhewe ya Yam. Maksudnya ya ora ngetari. Terus ana mendarat. Paling iya. Lah urung didautno no ek. Nang golek wong entek. Lah tuan jawab lan nek apa? Oh saiki yo yo manut wong tandure sik yo. Sing ning guritan guys ning belakang rumah. Dudoke gak dikelompokno yo. Hah? Dudoke gak dikelompokno. Di luar kuat durung lho. Kae Mbah Ratemi mbek Mbah Lani ning kono kae. Iya, tua-tua. Kene nyak ndape wae rung teko iki. Melok beli bari kambil iki enggak? Tuwek iso kok. Enak bendone. Ora enak golek nome iki nek golek. Kene soloke to. Ya ditinggal ae ngono sing ngene iki ditinggal. Mbah Men, tukang rencek, Mbah. Tukang rencek. Nek nyeluk sing apik ah. Lah. Ngonone teko kene. Mau cek janganan. Kono lo andeng kono jembar. Kono lo enggak? Ayo kono lo. Iki lho aku ngomong. Dari sik merembes aku ya. Nek ri ngene. Apa ri enak ngono nyapu wong. Wah naga lo yo guritan yo. Kowe wis. Dilen turah. Turah dipek Pak Ayu. Mang lho Mbak tak kene ke lho babrakan ke ya enek ke lho loro. Sing tak nggo mau lho Mbak Pita. Langsung di ditekok engko he. Lah ya kok ditekok ngene lho. Sana nek taline jane rapian. Lah gak nang kono. Panas ya Mbak. Calon iki wae. Bukan nek sing kono lah kok nang kono. Ini tak goreng cek Pak tak parane. Jajal aja makan ora. Wes makan. Tak sik ndak kena. Dibabat sik ngono.
Ya iki enak. Andek rono lho, andek karana lah. Karek julung. Ya iki wis penak iki turut iki adek. Iki palenan. Lah iya ngono andek rono aku berkak panasan. Ngono. Iya malam betik pisan. Rono misan deh, ndek rono misan pengko nek ngesorno penak. Ya ngono. Ndek rono misan. Lah, besok geser besoknya. Besok. Ya, ngene ra. Tak coba. Iki kok mbak kotoran kok kene nek rono. Iki kok metantang iki. Gak ketok sing di nganu raine kok mosok ngisore. Wis ora akrek yo nganggo. Rampung guys, kene iki Padang nek mangan untel-untelan jenenge wong ning kene. Lah iwak yang wis bar wis mungkur kan wis bar. Terus ganti do ngaleh rene kabeh. Makan, ayo makan. Mbah Bu ajang godhong kenapa? Seger. Sasak. Lho, lah nek iki malah minggu le. Tenang ya. Mangan nesu. Asah mlerek wae. Gak elak ngono nek mlerek ngono kuwi Mas Sanem. Lho, pamali. Dhuwur ya tahu lho. Ayo manis aja. Gak iki lho. Majane kapan, Mbak? Senang kan sambil aku. Aku mau tahu nih. Alhamdulillah iki desih wis pulang guys, wis mantuk. Soalnya wis 1:30 wayahe salat. Iki nek rewang iki guys, nek ning desa nggih pada umumnya kuwi nek mantuk iki dikeki bentelan. Bentelan ki apa Di? Bentelan ki ya angsul-angsulan. Ya wis ngene iki berupa jeroan sak cakare. Niki guys tindum ngger wong siji diweki ngene iki jeroan karo cakar. Terus iki segone sak buntel. Terus karo sayure sayur gori. Ya wis ngene iki umume ning desa. Ngene iki sesuk ijek ditonjok neh. Maksudnya ditonjok ki di kayak sego neh mulai subuh ngono ki wis mulai mider ngono kae guys. Engko dhisih mangkat rono ya rondok peteng lah kasarane rondok jam-jam piro ngono rono mulai nonjok. Ayo Mbak Bo. Mam. Iki wis tak suntak kabeh lho. Engko Dinda mulai pramuka seneng. Cakar. Sayang. Mboten Mam. Nurek malah ndelik lah apa. Ya ora tikus ning ngisor krosi kuwi. Tikus ngisor krosi. Nah, iki lho, Dak. Cedok. Kayak jeruan Mbah Kung yo mo. Mang iki atuk mas go pero, Dok. Aja edak-edak mripatem, Dok, kecipratan. Wis ngimbo Mbah Kung. Lha kuwi enak sambel terong, aku desuk nyambel terong. Tak jalan opo. Anu dudoe jupuki lah, Mbah Kung nek ke Agung kok sereten. Pak no, sing Agung lah, Dok. Alah kurang Agung ki engko. Wis, Gurene, kuwi engko nek segene dijur gak kenek. aku Ora. Nyol iki lho. wis terus. Mbah Kung marai jeruan. Masalah ini iki gak gelem, guys. Jeruan pitik Jawa nek pitik potong iki gak tau mamkit biyen mulai kit enom, mulai kit jokone iki jare gak pernah mam ngene-ngene iki wong iki. Dadine yo ora dipakno karo Mbah Dok. Lho segane gak mbok pakakno pitik, Dok. Pitik bengi yo entuk berkat. Buka gedek karo nggae tarup kondangan iki nek bengi. Alalah, ngono ae yo guys, kontene sesuk dilanjut neh. Matur suwun sanget dumateng family on semuanya.
dimanapun panjenengan berada, sehat-sehat selalu, panjang umur, dilancarkan rezekinya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Dadah. Di anu samang nek gak dadah. Dek, Alah, ndelik kae. ini lo minumnya.